Satu tempat seperti ini tidak ada yang bisa menyamai zatnya Allah karena berwarna, Bu. Tembok warnanya putih, Allah gak ngarah putih, gak. Iki kuning, Allah gak ngarah kuning. Ijo, abang, coklat, gak ngarah. Berarti Allah Ta'ala tanpa warna. Maka untuk jamaah YouTube ini adalah tauhid, yaitu jam kedua pada cabang 10 halaman 10 loh, kok pas cocok Wandok. Enggak kali 10 berarti jamaah ini dikalikan 10 160. Ya, benar boleh. Makanya jamaah cabang baru 1 swidak. Nggih. Macane anu jaya jane. Wis apa angkae 10. Halamane 10. Wis pokoke oleh poso ya oleh nilai 10. Enak tok. Nggih. Saiki hukum akal kita baca halaman 10 nomor 3. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 3 hukum akal. Pelanggarane ana 6. Nomor 1 netepno siji nang sijine. Tegese wujud tetep nang Allah. Kidam tetep nang Allah. Sak teruse nganti 20. Nomor 2 nyepekno siji nang sijine. Tegese Adam sepinang Allah, Kudus sepinang Allah. Sak teruse nganti 20. Nomor 3 diayoni bolak-balik. Tegese sifat wajib Gusti Allah 20. Sadurunge Nabi Adam nganti besok tetep 20. Sudah terangkan sih hukum itu ana 3. Anjane ngaji dunia lah, ngaji tauhid ngaji dunia. Bukan ngaji negara, negara cilik. Ngaji dunia. Makanya Allah di mana-mana soalnya mendunia. Kok ngene Kak bathok mboten. Allah kok ngarep kula saiki. Dan di Pak iku bodho iku kacang kapri lan. Itu emane madu lan. Tuh. Dan dia seneng delok dhewe kene. Tapi Allah gadik warna lho nggih. Ana iki warnane kuning iku krem, iku cas iki ireng. Warna iku pink, coklat. Oh alah. Jolek iya dijoleki celulu kan gurune. Ya iso kumat karepe dhewe. Makanya nek sampean jolek ilmu kudu ana gurune, cek gak kaya go mujarobat iku. Misale sampean kula wuruki iki maca bismillah ping 3, dadi ilmu iku. Aja ngrem nek bismillah ket biyen iki lho aja ngono. Nek ana sing muruki gak dadi ilmu ben. Dadi wuruki bismillah tok, tapi nek Allah ngijabahi kaya ngono cukup. Gak usah doa macem-macem. Tergantung sing ngekeki. Sing ngekeki kudu wae Allah, dikekno sampean, akhire padha manfaate. Nomor 1 netepno siji nang sijine. Wujud tetep nang Allah. Sifat wujud ya Bu, sifat wajib kan wujud iku ya. Mari ngono kidam tetep nang Allah sak teruse nganti 20. Berarti Allah iku menduduki sifat wajib, menungso kabeh menduduki sifat mohal.
Tadi Allah ku wajib ono, wajib dhisik, wajib tetap, wajib seje, wajib gak butuh ngono. Jenenge sifat wajib. Iku mang dadi wong duwe akal iku ngaji sifat wajib 20. Nek gak ngaji sifat wajib 20 padha ambek gak duwe akal. Enak cetong ngene. Mosok kurang banter ngene iki. Kocok Mbah. Eta dirine sik polomoe ngene pita suara iki. Iki digawe pengeras suara ya gak apa-apa jene ono manfaate. Banter suara iki. Nggih kula nang dindi masih gak ada pengeras suara umpamane apa jenenge ana acara pengantin gak apa-apa. Wong suara kula lho banter. Ya ketepaan ae digawe swara banter, otak yang ngono, akal yang ngono seje. Alhamdulillah iso ngadakno berhadapan ambek sampean, kula wae Allah, sampean wae Allah, berarti aku nggarap wae Allah. Ya Allah kabeh iki sifat wajib nomor 1, 2, 3 sampai 20. Iku lokasine Allah, maksudnya iku sifat wajib bagi Allah. Lah sampean sifat mokhalif. Wajibe wujud, idam, bako, mukhalafatul khawajisi, qiyamuhu binafsihi, faksa niat, ujrat, iradat, ilmu, kayat, sama, basor, kalam, qadiran, muridan, aliman, kayan, samian, basiran, mutakaliman. Wae Allah kabeh sampean tetep no, berarti sifat wajib 20 tetep wae Allah. Makane Allah gak oleh digoibno gara-gara Allah ku tetep. Boten ade berubah-ubah. Allah kok kene ya gak usah pindah nang embong kono. Kok nang Allah kok embong pindah rene ya gak iku lak cilik. Wong Allah gede apa kau gede. Ono kata-kata loro. Gede Allah iku lak syariate, hakikate kau gede. Aku gede ku ya wis gano pinggire, ana gede ngene iki lho, ana pinggire. Meja iki gede, ya jelas ae sampeyan ambone. Tapi ana pinggire kan? Tapi Allah Taala gak ana pinggire. Tidak ada tepi. Ya, kalau kayak keterangan jelas, anjane kalau ngaji gak ngaji medit iki. Ana wong ngaji tauhid medit gilane. Itu duit duduk, maksudnya pengetahuan ya Bu. Walau sedurunge lak wis. Yang penting gak jereng nang ngene jate. Ditemper-temperno ambek ucapan ta apa jamaah iku cek rada gregal cerdase. Makane jamaah lemot iku teko gurune anjene. Wong Allah kok kene kok gak dituturno sing jelas. Ya kok kene warnane apa sih? Berarti ya, karena satu tempat seperti ini tidak ada yang bisa menyamai zatnya Allah karena berwarna Bu. Tembok warnanya putih, Allah gak ngarah putih, gak. Iki kuning, Allah gak ngarah kuning. Ijo, abang, coklat, gak ngarah. Berarti Allah Ta'ala tanpa warna. Makanya biasa mentuku lafaz Allah ambil gandengan Muhammad pasti berwarna. Gak ono sampean tuku ngono gak berwarna gak ono. Gak ono sing ngembari. Pokok jati Allah gak ono sing ngembari. Ya gak ono sing ngembari ku jenenge muka lapatu ya khawatir. Ono sing ngembari. Anak sampean ono kembarane, kuping nggo kene, kanca sampean nggih ngono apane? Dadine Allah gak, wong Allah gak ade kuping. Iya, tapi nek riyo-riyoan ya sampean tuku kuping gajah. Kuping gajah ku gedhe, kuping gajah meneh-meneh. Ya kuping gajah ku gedhe, ora menang ya apa sih gak meken ya apa. Kuping gajah kok gede-gede ku dibate toples gak mot. Cilik-cilik sampean. Kuping gajah mbok ngangger ngomong tok. Bapak saiki anggere ngomong tok nggih pangeran kula Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita sedaya bakal pinanggihan kalian Allah Subhanahu wa taala
ing akhirat benjing ngono semayane. Saiki lha apa meneh kesuwen. Saiki pedhok ngendi, Pak? Ya kok ndi? Kok apa? Pedhok, kok peceren kono. Pedhok kok jumbleng, pedhok. Ngomong sing bener ngene iki ya. Ngaji tau kene ku yo gak oleh remeng-remeng. Jelas ngene jare ana wong ngaji tau kene ngaji salah. Sesatnya salah iku wong urip dikongkon golek ilmu, tapi gak gelem wonge iku sing salah. Wong golek bener aja oleh salah, apa mana gak oleh bener blas. Kok sampeyan tetep nang nggih wujud wae sinten? Allah. Berarti Allah ono nggih. Nek ono pasti nek didelok. Nek gak ono gak nek didelok berhubung Allah wujud, nek didelok Pak kena dengan mata kepala. Jok lali sing mimpin moto ati. Akeh wong duwe ati tapi gak ono motone. Makanya hijab innama kajabal haqqa angko siddatu dimingka wa innama kajabal siddati juhurihi. Makanya Allah didelok gak ketok kanggone wong sing gak bertauhid. Soale Allah saking ideke nomor loro saking jelase. Jelas gak ketok. Idak gak ketok ono alat gelem peno. Jane ngomongnya kan peno baru wae lho nggih. Bener dari kok. Barang ngomong pokoknya paham mana ya. Iya tapi nek nang Mekah kono sing hati-hati nek tak kono jadi peno-peno nang laskare kono gak ada apa-apa kono. Ana polisi kono takone iku dalanan jedeng pundi, Pak? Ya gak ada blas yang kono cilik bahasa. Nek jarane belajar Bu, kursi masjid sampai belajar naam sini baru berangkat umroh itu ya ben ya tapi ya cuma bapak kuwi karena aku sampean iku mang kumpi Allah jamaah sakit umroh nopo ngono mang lah bahasa Jawa sih sampeyan Bu ndonga sakjane gak penting bahasa Arab sakjane gak penting sing enek ku langsung ndonga cara Jawa lah wong-wong iku ngene Allah ku iso tak cara Jawa ngono apa nek kuwi gak meket tak disende wong Jawa mbak lagi so Nabi Sulaiman yang ngomong ambek semua dikersano iso kan. Ada sih Nabi Sulaiman ambek Allah. Aku naik sih. Ya tambah kisah nek Allah. Sampeyan ya guys bahasa sehari-hari ngene iki wis kuwi ditekuni wis ngono perubahan zaman yang ngikuti ngono lho. Iya aja lali iki apa sawal rada akhir-akhir dedek iki. Ya ketera polo. Masuk liwat kono buntu. Liwat kono buntu kula jange ngaji lho nyelacak embong. Iki ku sing tak liwati ana terop tangga iki ngono. Ngono. Macane kan saiki lah usum terop sih, Bu. Iya mari iki selo iku apa wis gak nek sing di gawe, tapi nek hajate kampung gak apa-apa. Hajate desa gak apa-apa. Nek hajat pribadi gak boleh. Sampe cocok nambah sifat 20 ae. Pokok Allah ku terop ana, ku dindi ana. Allah lho ku embong ketabrak trek lho gak depos. Oleh depos apa duduk fiber. Allah masuk golongane fiber, yo gak. Wong Allah ora jesim kok. Pendina lho Allah ketabrak becak apa tosa. Mari ono sepeda motor Mas Pandi pisan. Gak ada kecantol. Gak ada depos. Enak, duwe pangeran Allah ku gak ngerepoti wong urip, malah ngurusi wong urip. Sampeyan dingoni ambek Allah ngono duwe dhuwit ditukono pulsa ya digawe sing apik-apik. Download Quran ta apa? Aku ngene HP ku cek ana isine ku di-download. Digawe ngono-ngono iku ancene. Bareng aku duwe sandal tak kena ngaji nang ngene abayit, ngono ancene. Sampeyan duwe sandal kene akeh sandal pisan. Iya. Nangge sandalku sandal. Masa apa namanya? Kalengku serong. Mirip-mirip anjane. Nomor loro nyepekno siji nang sijine
Adam sepinang Allah, Kudus sepinang Allah, sak terus nganti 20. Sepi ku gak mungkin Allah ku Adam, gak mungkin Allah ku Kudus, gak mungkin Allah ku fana, gak mungkin Allah ku mumasalatul kawadisi, ngono. Berarti gak mungkin Allah ku manggon ku sifat lokal, tapi Allah ku kedudukannya ngene sifat wajib, tapi Allah yo gak manggon. Maksudnya iku sifat 20 iku lokasine Allah, sifat lokal 20 iki lokasine makhluk garis miring menungso. Benjing sampean kula islamaken wis kataman. Iki sampean durung Islam iki. Meneh tiang-tiang YouTube kula khatamno tanggal 15 Juni. Nek maca tak jale kok tanggal 22. Kula Islam nomene satu persatu. Jadi kula Islam satu maca sajad aja lali ambek delok Allah ngono. Meneh sampean kula wuri ngono. Islam ku maca sajad aja lali delok Allah ngono meneh. Iki sampean durung kula Islamno. Polane aja apa? Balikane Islam. Kafir, enggak, kita Islam tapi sampean Kristen modern. Ya Kristen kok, orang lain, ikut sampean Islam tapi kok Kristen ya, gue jenis apa Kristen modern. Ibane Allah kano Adam nggih, kano alaiku wujud. Allah ku gak ono apa jenenge kudus, tapi Allah iku kidam ngono. Berarti nek nomor 1 sampean kudu netepno nek Allah iku go sifat wajib. Nek nomor 2 sampean kudu netepno nek menungso iku go sifat lokal. Makanya wong duwe akal iku nek kapane ngajine go otak niki diseni muk takon 50 iku tandane wong duwe akal. Tapi nek otak gak diseni muk takon 50 gak duwe akal. Wis terang-terangan ngene. Iki ngaji blak-blakan niku yo ngene iki. Ambo marine kula meneh ya apa tak serahno Allah wis. Kok melok-melok nggih. Kumaha juragan wae. Diserahno nang Allah, jenenge tawakal tu ala Allah. Iya aku ki Islam tulen re. Lapo? Aku iku ngerti Allah, gak ngerti Allah, iku tak serahno Allah. Ya bener ngomong ngono. Tapi yo ngaji ngono lho ya. Oh ngaji amono ya mene aja. Durung ngerti halaman 10 ya durung ngerti. Bapak jane wis gak usah arep-arep khataman. Zaman tekune kula rene zaman rene. Kula jamin gak tahu kepanasan blas ngono Bang. Hah? Gak usah kepanasan sakno kula iki. Ngaji nanggen kula kepanasan sampean. Nanggen kula hati-hati Bu. Ngajine kan esuk. Sampean popurane gak oleh beluk-beluk nemen. Soale engko nek keringet blorok dadine. Dasare kata kuning. Enggak. Kono iku nek kono kaudanan kepanasan, nek kepanasan gak tapi kaudanan pasti. Ya gak angger-angger gak buktine sing kula liwati kono ya sak misore dengkul nek ben kok tau. Gak usah Pak, kula digendong gak usah. Dan iku ngono jane gak aku tak kongkong aja. Biasa dadak kok. Nomor 3 hukum akal diayoni bolak-balik tegese sifat wajibe Gusti Allah 20 sadurunge Nabi Adam nganti besok ya tetep 20. Bolak-balik iku ngoten. Sampeyan mari kula pelajari, meneh baleni maneh ya tetep 20. Ora ono wong anyar maneh baleni maneh ya tetep 20. Iku jenenge bolak-balik jenenge. Lamono kabel iku min plus arus balik yo mari plus mumet rene kok bener iki itu galene iki apa kok iso muni yo arus balik iki yo aruse maliwat gondi iki sing garae sinyal arus iku liwat gondi gak ngarah liwat kabel gak iso karungane liwat agame kabel
abel. Jadi wong duwe akal iku ngaji sifat 20 sing gak ade berubah-berubah. Sifat nomor 8 pasti irodat. Ke zaman Nabi Adam utawa sadurunge ya tetep irodat. Sakniki kula pelajari ambek sampean ya tetep nomor 8 irodat. Yaiku wong duwe akal iku ngaji ngono. Otake cek ana akale mergo ana otak kadisene sifat 20 jenenge berotak tidak berakal. Nek kadisene blas iku mang malah dadi nafsu. Jane nafsu iku apik, cuma salah iku gak ono gandengane. Donya iki apik, sayange wedok tok gak ono lanange lho, iku ambek ngono. Donya iki apik, sayange bengi tok gak adek. Awan yo gak enak lho. Sampe ditakoni enak ndi kon milih awan ambek bengi. Jawabe lho repot. Repot sampeyan. Repot bengi tok lho sampeyan opo donya bengi tok. Makane ngaji kok ojo syariat tok, gak oleh repot iki mono. Ya gak repot digandengi. Orang duwe akal, wong sing duwe akal pertama nika wau kudu ngaji sifat 20. Duwe akal sing urutan kedua kudu ngaji mokal 20. Nomor 3 sampean kudu ngaji sing ilmu gak berubah-berubah. Ya iku gak berubah-berubah iku harus balik utawa diayoni balak-balik diwurut zaman Nabi Muhammad sifat wajib nggih 20. Zaman Yai Irfan ya sifat 20, kula nggih sifat 20, Yai Hasim sifat 20, Mbak Kholil Bangkalan ya sifat wajib tetep 20. Iku wong duwe akal. Nek ilmu liyane ku gak pasti, mangkane ilmu pasti ku ilmu tauhid. Ilmu matematika mbek IPA ku gak pasti ku. Tak bantai ku. Sing pasti ku ilmu tauhid. Contone Allah kene mriki enten ta mboten? Enten pasti? Oh pasti. Pokoknya ilmu pasti ku tauhid. Menurut asal usul agama, menurut pondasine agama. Oh niku wae diayani bolak-balik wis gak oleh duwe pikiran zaman Nabi Muhammad sifat wajib paling 23 gak mikir ngono. Mene zaman terakhir mene kari mek 17 gak ngono, polane diayoni bolak-balik. Nomor 4 kita bahas niki. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 4 nyeleno sebab. Sebabe langit bumi saisine wujud. Sebab Gusti Allah kang mujudno. Nomor 5 nyeleno syarat. Syarate kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20 kang dadi syarat sifat wajib 20 kang dadi masrut langit bumi saisine. Keterangake saniki. Nomor 4 nyelehno sebabnya langit bumi saisine wujud sebab Gusti Allah kang wujudna yaiku sebab musabab. Kabeh gondonya pasti sebab. Gak ono, gak ada sebab iku gak ono. Lah apa penoko mangan? Apa? Oh, ngono ae ya. Nggih sebab gak ono sesuatu tanpa sebab gak ono. Andi kon aku nang dokter ngerti ya dhewe masa rono aku tuku tape ya gak mungkin dah. Nggih pasti keterangan iku jelas kabeh. Jadi sebab sampean kudu iya tak serano kabeh kondonya gak mungkin gak ono sebab. Iku mang kaya ngoten niku. Niku jenenge nyeleno sebabe langit bumi saisine wujud. Iku Gusti Allah kang wujudno. Urut-urutane niku urut-urutannya adalah pertama menciptakan bumi. Waktunya berapa, Bu? 2 hari. Yang kedua menciptakan isi. Waktunya adalah 2 hari. Yang ketiga menciptakan langit. Waktunya adalah 2 hari. 2 hari kali 3 6 ya. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma
Bisitati ayam Citatun pinten urut-urutane sampeyan kudu semerap gawe lemah dhisik terus mode isi terus mode maneh langit ngono urut-urutane sampeyan cek semerap iku enggak ada ketegasan kok pengetahuan enggak masih kula balik-balik sampeyan ya kudu ro dhisik pun dhisik langit tambah isi nah ngono carane ya iku pengetahuan jenenge ngono iku. Ya iku jenenge ilmu, diwalak-walik wis ngerti ya iku jenenge ilmu. Dhisik pun dhisik bumi ambek isi bumi, dhisik pun di langit ambek bumi. Oh, ya ngono iku, ya iku jenenge ilmu jenenge sampe iso jawab. Kok dilalekno nggih? Cantolno nggo paku. Paku dodol. Tapi dodol teko galangan aja, kula gak setuju. Paku teko hakikat. Jendelno ngono. Makanya kula piyambak sekolah yang mono yamene eling kabeh. Bacaan guna, bacaan itu guna, matopi harfi, matopi wajais, munfasil, mat aridi, ngono-ngono iku. Sampeyan nek dicantolno nggo kene lali ben. Sampeyan cantolno jane kanggo cantolan otak niku. Kayak cantolan terutama nang pangerane kudu gero. Mergo ana kewan duwe otak, durung karuan duwe akal. Nek sampeyan aja padha duwe otak kudu duwe akal. Hukum akal yaiku mang nomor 1 sampeyan kudu ngaji sifat wajib 20 cek duwe akal. Nomor 2 kudu ngaji moha 20 cek duwe akal. Dale ana ilmu sing balak-balik gak berubah-berubah yaiku diayoni bolak-balik. Nomor 4 nyereno sebab kabeh donya pasti nganggo sebab. Nomor 5 nyeleno syarate kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20. Sampeyan gak iso gawe bumi sampeyan. Oleh napa, Mbak? Iki mang alasane. Mangkane wong sak donya gak iso gawe bumi. Polane gak duwe sifat wajib 20. Nek Allah iso gawe bumi, mergo kanggonan sifat wajib 20. Makane kula sampeyan gak iso apa-apa. Sing iso apa-apa niku sinten? Allah. Makane diperintah gelem gak le mokong. Wa'budullaha nyembah sira kabeh ing Allah. Wala tusriku ojo musyrik lho iku perintah. Aja musyrik iki karepe napa nurut manut tersirat dikongkon bertauhid. Makanya kula warai kabeh jamaah publik Indonesia dan luar negeri sana gak pandang bulu supaya mengkaji sifat wajibnya Allah, supaya mengetahui kepada Allah. Ya sifatnya Allah sing digarap. Sifatnya Allah niku halal dipelajari. Gak oleh ditinggal. Mergo perdune dudu perdu kifayah, melainkan adalah fardu ain. Ya fardu ain apa? Ya setiap orang harus melaksanakan sendiri-sendiri. Nah, sementara untuk jamaah saya kasih kesempatan untuk bertanya, untuk menjawab. Monggo, barangkali ada pertanyaan, karena teman kita di YouTube juga senang bila ada suatu cabang itu ada yang tanya gitu, Bu. Terima kasih karena mendapat tambahan pengetahuan ngono. Oke, monggo, barangkali tanya. Nah, nggih, apa? Nggih. Masrud. Oh, masrud ya? Oh, nggih. Ana syarat, ana masrud. Syarat itu ngeten, wong sembahyang syaratnya kudu suci iku syarat. Lah maksud sapa ya pelakune? Nggih, pelakune. Ya, isim fa'ile. Syaratnya sampean kudu suci. Wong sembahyang ngono sih. Lah masrud ya sapa ya kula. Aku tak wudu. Oh, Pak, sin fa'ile. Utawa ngene, Gusti Allah
gawe sifat apa gawe langit bumi saisine. Syaratnya kudu duwe sifat wajib 20. Lah syarat niku. Lah masrut endi? Lah iki buktine langit bumi. Ini ku Pak, iki dadi langit bumi saya. Lah iku masrut iku. Hasilnya syarat, hasilnya pelaksanaan menjadi betulan ada bumi. Oh, iku masrut. Hasilnya Pak. Ya, pertanyaan satu insya Allah jelas. Ibu ada kendala pertanyaan? Ya nggak apa-apa, keterangan kula ya jelas kabeh. Iki besok nek jamaah tambah akeh, jamaah iku gak ngaji seminggu pisan rasane. Setengah bulan. Tapi ndelok ae nek kapane jamaah gak berkembang akeh nggih tetep jamaah iku semingguan. Tapi bila mana ada cabang-cabang lain, berarti jenengan gak sama 1 minggu 1 kali, malah setengah bulan. Tapi saat ini alhamdulillah jamaah kene rutin ya. Tutu aja nang gelis ya. Si kuau nomor gansal syarat, ono masrut, iku mang hasilnya di kuau. Nomor 6 diwaos nggih. Kita waos bismillahirrahmanirrahim. Nomor 6 mane tegese Gusti Allah nyegah marang langit bumi saisine ngaku wujud dhewe sebab ana gegeran antarane mungkin wujud lan mungkin adam. Jarene mungkin wujud saiki aku wis keturutan karepku bisa mujudno. Jawabe mungkin adam yen sira ngaku bisa mujudno bakal dadi wong apa? Jawabe mungkin wujud aku dadi wong wenang. Jawabe mungkin adam yen sira ngaku dadi wong wenang aku ya dadi wong wenang. Suwe-suwe mungkin wujud dirasa-rasa ngrasa salah kondo karo mungkin adam yen ngono aku dadi wong salah bae. Jawabe mungkin adam yen sira dadi wong salah aku ya dadi wong salah sebab aku karo kowe ya padha-padha apes banjur dirasa-rasa wong loro ora ana kang bisa mujudno. Banjur langit bumi saisine ngaku wujud dhewe. Banjur didhawuhi dening Allah, he langit bumi saisine sira ngono aku kang mujudno. Oh dados panjenengan Gusti ingkang mujudaken. Iki kula terangaken niki nek delok kalimat sampean bulet sak mari-mari iki. Itu ana ahline anjene. Was'alu 'ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Takono nang ahline nek teman-teman sira ora ngerti. Ngeten. Apa sih mungkin? Mungkin iku barang saliyane dat wis. Masa ngono iku. Barang saliyane dat disebut mungkin. Termasuk ya kloso niki. Termasuk ya buku sampean dhewe, PT kok kurungan iku. Ya kucing sing mlaku-mlaku iku kabeh iku jenenge mungkin. Lah biyen niku ngeten. Gusti Allah nyegah marang langit bumi saisine ngaku wujud dhewe. Ngeten keterangane. Bumi, aku lho wujudku dhewe bumi sing ngomong ngono iku langit.
Lho kon kok ngomong ngono nget. Ndak wis. Lah nek ngono aku ya wujud-wujudku dhewe aku dadi bumi ya wujud-wujudku dhewe nek ngono. Iki maroyoan apa welean? Royoan, iya. Royoan iku dudu sifate wong Islam. Sifate wong non Islam. Makanya sampeyan kula ajari kaya ngeten iki cek dadi wong Islam. Ana Islam, ana Islam. Nek Islam itu temenan, nek Islam itu gak temenan. Tandane wong temen iku nek duwe kudu lho. Iku jenenge temen. Temen iku tinemu. Yang nggih wong ana zamane baca iya iku ya sabar, loman, riman. Sabar nek pin weruh Allah ya ngaji ya rutin iku jenenge apa? Sabar. Loman ana kancane karo dudono loman. Riman wis mangele dede sing penting wetenge wareg wis ngono ae. Riman. Asing ngaji ngoten bapak ngaji ya nang nggon ngene. Jarang nggon sakmene ambone iki. Ki ngalang-alai bis. Nah, gede iki nang bis ya. Nah, jelas ae. Makane dikai nggon ambek pangeran iki pas iki. Nggone pangeran iki dititipna bayit. Anggone wong akeh amanah iki ngono. Meneh kula kandhane sampean panggonan sing digawe ilmu makrifat kaya ngeten Bu. Iki meneh doleki wong sing manggon ku kene. Dijak bareng-bareng tumuju manang ridane Allah. Nggone iki meneh gak gelem berangkat ijen. Didoleki wong sak ketemune. Asli penduduk surganya yang mencari, bukan manusianya yang tergila-gila pengen surga. Makanya sampean gawane golek swarga tambah kelangan ben. Asli swargane sing merindukan manusia yang beriman. Jenenge kawula, nek durung beriman kan jenenge menungso kan? Ya nggih. Makanya niki nggih ngoten. Allah gawe langit bumi ku mang kaitane gedhe rumangsa, tapi akhirnya tinggal rumangsa. Iki contohnya kalimatnya kula terusne. Lajeng ngaten iku ngaku wujud dhewe sebab ana gegeran antarane mungkin wujud lan mungkin adam. Jarene mungkin wujud iku barang saliyane dat sing ono ngene iki lho. Iku jenenge mungkin wujud. Karena kalau bumi itu duduk mungkin wujud, mungkin adam menurut syariat, tapi dikakekatnya itu memang ya wujud, tapi di syariat mungkin adam. Jadi ono buku niki mungkin wujud, kalau ono buku jenenge mungkin adam, tapi menurut hitungan syariat. Nek menurut hakikat kalau ono buku ya apa maneh katene ngono. Nah terusnya sakniki kalimatnya kula wacane malih iki mang sing masalah mungkin nggih. Iku saiki aku wis keturutan karepku bisa mujudno. Jawabe mungkin adam yen sira ngaku apa bisa mujudno bakal dadi wong apa cuy? Aku dadi wong wenang. Ngono jawabe mungkin adam yen sira dadi wong menang aku ya dadi wong menang Jod. Iku mangga belean tapi royoan. Menang niku napa sih? Sak karepe lan sih. Gak ono menungso sak karepe ku gak oleh. Ya kudu nurut aturan. Sing sak karepe ku Allah, banggae bumi, bangga urus aku. Iku jenenge sak karepe. Tapi nek menungso gak oleh sak karepe. Bumi yang ngono dipanciki, kudu permisi ambek sing duwe bumi, kudu ro maksude. Bumi bendina dipanciki, di apa jenenge? Dipajuli. Metu apa jenenge? Iku tandurane cokol ana woe. Ya iku ya gara-gara ana lemah syariate. Hakikate gara-gara ana adame lemah. Adame lemah iku ya zat. Nek nurut hakikat adame lemah iku jenenge adam. Makane mungkin ana loro, ana mungkin wujud digerabak kene, ana mungkin adam.
Mari ngono terus tobat akhirnya ke kalimatnya kalau terusaken. Aku ya jadi wong menang, suwe-suwe mungkin wujud di rasa-rasa salah. Lapo aku kondo mungkin wujud kono Adam ngono. Adamnya jam tak kandhane jam. Lapo jud, wis aku gak jadi wong iku, jadi wong menang gak aku. Lapo aku lho nek sing gawe, lha aku kok ngakoni iso-isokku dhewe. Wujud-wujudku dhewe, wis aku gak gelem jam. Lah nek kono ngono jud, aku ya gak gelem jud. Dadi kaitane royokan, suwe-suwe saling ngalah. Dadi wong duwe akal iku bab-bab biyen kelakuane elek. Sing penting akhir-akhire kelakuane apik. Sampeyan biyen dadu 41 ben ugi teplek adu pecek. Bab biyen kembang jagung dipethik Cina. Bahasa wong baru ngono ya. Kembang jagung dipethik Cina, barang wis kadung dikapakno. Dadi wong duwe akal iku Bu, bab biyen gak sembayang, bab biyen akeh maksiate. Sing penting meneh dadi wong apik iku tandane wong duwe akal. Iki kabeh akeh dosane iki. Kabeh sak simuruk pisan. Ya sing gak ono dosane sapa? Ya Allah, kholik kan. Makhluk dosa tok ya. Makane iku wong duwe akal iku babas sampean ben kelakuane elek poso gak tahu. Poso gak tahu, Ramadan gak tahu blas. Sembayang yoga, tak umur itu gue tobat. Ya Allah, aku ben kok gak nglakoni perintah. Wis saiki aku tak tobat, aku jenenge taubatan nasuha. Iya, tapi sembayange taubat biasanya jam pinten, Mbak? Aja beduk-beduk ngono kurang khusuk, jake petik keloro. Trek aja agak sing liwat. Ada cili-cili aja agak sing cerewet. Sembayang ya dalu. Cek khusuk ya. Ngantuk Pak, sapa sing karo? Wis bayan. Ngantuk wis sembayang awan duka alasane kerja. Sembayang bengi alasan ngantuk, sembayang esok kora-kora, sembayang sore nyapu-nyapu, kapan dong gare? Lah biyen kan sore ku nyapu-nyapu. Ora jange bengi biasa ngono biyen. Nggih kula malah nemen wong jam 12 bengi nyapu-nyapu. Ya kula diperintah Allah nggih gerak. Akhirnya nemu nur putih iku. Sing motor ngene kursi kula iku. Anjane ngono anjane. Dikongkon Allah ini gak ngono masa nemu. Terus kalimat apa jenenge jawabe mungkin Adam yen sira ngaku dadi wong salah, aku yang dadi wong salah sebab aku karo kowe ya padha-padha abas. Makane biyen salah gak apa-apa, saiki kudu bener. Biyen sirik gak apa-apa, saiki kudu bertauhid. Biyen karo Allah gak apa-apa, saiki kudu karo Allah. Iku tandane wong sing berakal. Tapi nomor pinten? Nomor 6. Nah, niki banjur dirasa-rasa apa dirasa-rasa wong loro ora ana kang bisa mujudna, banjur langit bumi saisine ngaku wujud dhewe. Banjur didhawuhi dening Allah, "He langit bumi saisine, sira ngono aku kang mujudna." Jawab langit, "Oh, panjenengan Gusti ingkang mujudaken." Oh, kait sadar. Panjene ngaji tauhid, ngajine wong sadar. Makane wong gak ngaji ku tandane gak sadar, durung sadar. Nek sampeyan lak ngaji tauhid iku sadar. Sadar nek aku iki duwe pangeran. Lah wong duwe ku sing bener, ruwopo ambek keduwenane ngono. Ibu-ibu nggo sandal, ruwopo sandale. Bapak nggo sepeda motor, nenger apa sepeda motor lha ngoten sih. Lah semono genang pengen kudu nenger. Pengen ku tandane gak ono warnane. Diambu yo gak krasa, dimeteri yo gak kene, panjang lebare gak ono, bentuke gak ono ngono.
Iku jenenge tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Demikian Bapak Ibu untuk sesi kedua bertanya melengkapi pertanyaan yang pertama. Monggo. Barangkali ada yang bertanya. Oh, alhamdulillah sama akhirnya wis kuat ya. Sing kuat ya sedikit wis. Adapun besok ada yang hadir karena hari ini repot soalnya jaga buuan ya alhamdulillah. Ana sing bobo gak kok berene. Oh wong melok dadi sinom bisa. Apa? Oke. Sampun cekap nggih. Insyaallah besok panjenengan woro-woro kiambek-kiambek nang dulure. Pompong ana sing moro. Hari iki sing moro mbok sapa karo. Takon nang Gusti Allah dhewe kono. Makanya doa sampai Allah, ayo padha dak nang Allah. Syarat dak bendina kudu kepethuk. Demikian kita tutup dengan doa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfauna biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha usul ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma wina alaina sakharatil maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.